anu saniki kelas piro to kan saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 apa S2? Daftar PAUD. Sik to. Aja ngono S1 apa S2. Menika menempuh S2. Nah, cukup jejero niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya salah kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang, nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya, oh iya. Dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting dihati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja do korupsi merga yen korupsi negarane rugi piye tekan kuwi dia ngono kuwi apa kuwi kembange menur sing tak puja-puji sing padha jujur merga yen jujur negarane makmur piye tekan kuwi dia ngono kuwi sing sayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Petro. Rumangsa bombong kaworan bungah dene panjenenganing Bapak Gunawan lan Ibu Asyati. Dening bengi iki kepareng gelar kelir wujude tasakuran. Awit wis kepareng ya kowe kagungan kersa mantu. Wis sing diman-iman kabeh metu. Panjenengane kagungan kersa mantu kena tak arani ngunduh mantu. Ya ta merga iki pihak saka kakung Mas Galih kang wis anjatu krama Mbak Dila. Nggih.
Muga wantuka wahyu jodho saka Kang Nyipta urip. Amin. Dadi ora mung dadi bojo ya, Tru. Ora mung dadi bojo ning entuk wahyu jodho. Sabab apa? Sing jeneng bojo iki kala mangsane iso pisan. Oh, ngono. Heeh. Nek sing jeneng jodho arep dikaya ngapa? Arep nemoni masalah sing dikaya ngapa? Kuwi mesti bakal bisa bali pulih. Lan uga ora ana kang misahake kejaba maut. Nggih. Muga-muga aku ya entuk wahyu jodho ya, Tru. Dadi mbokne Bagiyuk kae gendang mulih. Heeh. Merga sing jeneng Gusti sing nyipta urip iki pancen wis macang-macangake utawa njodhoke. Ngono ga. Heeh. Ya disyukuri kaya panjenenganing Bapak Gunawan kuwi. Yen kepengin leh omah-omah awet tiru karo panjenenganing Bapak Gunawan. Ya bener. Sebab apa panjenenganing Bapak Gunawan anggone bebrayan kok awet? Merga panjenengane nindakake 10 pepacuh. 10 pepacuh ki apa wae? 10 pepacuh tumrape wong omah-omah sing kudu disingkiri karben ora kerep padu. Antarane siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Tumrap wong jejodhoan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kebecikan sing ditindakke dening pasangane. Oh ngono, heeh. Aja tansah nyawang alane ning ketok apike wae. Oh iya. Ingkang angka 2, aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine, ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jeroning ati sapa sing ngira. Nggih. Kaping 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa sing sampurna. Kabeh kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Leres. Kaping 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Tegese wong jejodhoan ngono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal. Aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk kanthi terang-terangan. Aja ngendhem rasa. Mundak salah kedaden. Heeh. Ana apa-apa kudu dirembuk bareng ya. Heeh. Aja nganti dindem kok ndak malah ora apik. Kok nek dindem tentekane mung live dhewe-dhewe. Heeh, dadi sing kaping 5 kuwi kudu sing apa anane. Nggih. Tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kudu jujur loro-lorone. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Tegese samu bareng kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi sing kanthi sabar. Sing kaping 7 aja lelamisan, tegese kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus, aja nuwuhake masalah sing anyar. Kaping 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa. Saya suwe kudu mundhak dewasa, aja saya mbocahi. Nggih. Kaping 9 aja nyepelekke perkara. Masalah gede utawa masalah cilik kudu entuk kawigaten. Nggih. Kaping 10 aja ana campur tangan saka wong liya kuwi sing medeni. Adane kanca ki kok wah sajake kok kaya ngeman. Jebule ya ngesir ha iya. Kok terus dadi kanca mangan kanca. Ya ora ta. Nggih, mula panjenenganing Bapak Gunawan 10 kuwi mau ditindakke. Ngono heeh. Aku ya nyuwun pirsa panjenengan kok saged awet anggenipun bebrayan dos pundi to Pak Gunawan. Bapak Gunawan ya ngendika ngono kuwi mau. Nggih, matur nuwun ya, Tru. Muga-muga iso kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Nggih. Ijab kuwi mau dina iki jam 8. Oh ngono heeh. Jam 11 resepsi temu. Nggih. Bengine pagelaran wayang. Nggih. Matur sembah nuwun dhateng panjenenganing Bapak Agus Trijayanto minangka kepala desa, tuwin Ibu Yuli. Oh, Bu sapa? Bu Yuli. Oh nggih. Pemak teratap ae. Asmane meh padha nggih. Menika Ibu Camat nggih. Ingin sampun paringi dipalilah panjenenganipun Bapak Gunawan gelar kelir nggih. Iki anu kok terus panjenenganing Bapak Gunawan iki dana rasa. Oleh dana rasa yen lillahi taala ora lokak malah kebak, ora wutah bakal malah wutuh.
wong sedekah kuwi ora lempah saya bakoh ya, Reng. Nggih. Mila, ayo iki gandeng gamelan wayang Kadawan nggawa saka Sala kawimbuh para kadang abdi pengrawit lan uga waranggana kang wis kepareng lenggah. Oh nggih. Antara lain gawan kotak tengen kupas nduk ayu saka Medion. Iki terus Mbak Dini saka Nganjuk ning saiki dadi guru SMK ana Solo. Terus Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka uget-uget saka Seragen iki lagi nempuh S2. Terus Mbas Gentari kuwi saka Boyolali. Mbak Gentari to. Mbak kok mbek. Mbak Gentari saka Boyolali. Iki ya anu wis sarjana seni. Oh, ngono. Terus Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Ning saiki nderek jagone ning Seragen. Oh iya. Terus candake Mbak Suci Ovita Dewi menika saking Gesikan Pakel Tulungagung. Wah, ora dos saka kene, heeh. Terus candhaipun Mbak Fahmi menika saking Ponorogo ning saiki domisili ana Karanganyar Surakarta. Oh, ngono heeh. Ya sok wirawiri, sok Ponorogo, sok Solo, sok Karanganyar, sok Sragen. Waduh. Jare iki melu ngendi ta? Oh, Kyai Laris kok ya. Kuwi ora iso dicekel bokonge. Heeh. Terus Mbak Darsini kuwi saka Sragen. Nggih. Bu Darsini kuwi momong aku wit aku kelas 1 SD, malah wiwit TK ngono. Heeh. Wit TK Mbak Darsini wis nderek bapak nganti sayahe niki. Nggih. Heeh, nggih. Lajeng candhaipun Mbak Tatin saking Ayu Jakarta Hadiningrat sinambung adik kula nduk Niken Salindri saking Kediri. Nggih, yo. Entek rantek semene didum telu. Wah, iya. Aku tak sing cilik-cilik ae. Sapa? Dini. Terus Eka. Nah, aku sing cilik-cilik wis ora apa-apa wis trima aku. Terus Mbak Dita, kuwi aku wis trima. Wah, selerane gare kok sing guru. Kuru pakon-pakonane malah gampang kok. Nggih, terus ya kono didum adil bakune kabeh bisa diicipi suarane. Nggih. Dasare iki di live streaming saka pirang-pirang channel. Oh ngono nggih. Sing ora iso rawuh rene saged mirsani Mbak Niken utawa Mbak Tatin lumantar live streamingipun piyambak-piyambak. Nggih. Ya terus, heeh nggih. Ayo, iki aku tak nyuwun tulung sik. Aku tak njaluk tulung karo Mbak Tatin karo Mbak Eka Prihatiningsih gen tindak ning kiwa kotak kene. Monggo yo mentara-mentara turup. Selamat pagi, Nduk Eka. Inggih, selamat pagi Mas Bayu, Kang Petruk. Selamat pagi, Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung ora dirasake yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure nggih ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi rak ngono to Mbak Eka. Leres. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho, Mbak Eka. Mbak Tatin iki piyaine tekun, ya ta? Dalam hal nopo? Ya bab nggo nekuni marang profesine. Pesinden. Iya no. Oh, saiki Mbak Tatin panjenengan sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku. Kula ki tak. Nggih, nek tenanan niku kula Awit niku
dikirimi mic Bapak. Kuwi rak kowe. Oh, sik. Nek kula niku malah mboten ada niat Nggih. sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Nggih. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Mboten. Tapi Nggih. berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis Loh. gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Mergo akeh kedadian nggon anu lingkungane kuwi seni, ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tati ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo Mas- disebutke asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wijinugroho. Nggih, Maksudnya tukul wiji Tukul seni iki wiji. saka Tapi Nggih. nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh. Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan wong kuwi. Panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur mbiyen. Fahmi iki mbiyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho kuwi. Oh, alah. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, mbiyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop bareng kesetrum geblak saiki nyindeng. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten. Mangkate dhewe-dhewe. Nggih. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nggih. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambingine sinden. Oh ngono. Budar seni ugi menika Siapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis Berangkat. gelungan kok ae. Nggih. Heeh. Kae brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, heeh. Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono ha. Nggih. Yo saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Sohibul Band. Kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake benjing kula betani tigan. Wah. Gawane ndok. Iya. Dok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh. Nek diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman, ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin meletot. Apa? Sapa? Meletat-meletat. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nggih. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Meletot. Maune niku nggih, niku jane paraban. Hmm. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek titot gede, ndek pas dia cilik apa? Nek Titi duit kaya. Oh, kuwi. Wah, Pak Rinto Titot tenan. nah, ngono ya.
Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kae kan Kok Apa nek wadum ngene iki angel golekane. Kyai Laris campur sarinan. Karyane iki kok mung sakmene. Iya. Karo digudang ayo. Monggo, Pak. Ayo ngomong suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki mbiyen nderek Masina Nugroho, Mbak Ika. Nggih. Jenipun Suwargi. Nggih. Terus Kinto Susmono nggih. Ora ya. Ten nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo, wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Wiwit maneh. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh. Ning ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip, Pak. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang pekik. Pria bagus. Ya, Ngapa? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Ora. Kok ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng lho ya. Dipaira kok dikira kemo wong lara. Lah, Pancen iki nek muni njaluk. Iya. Anak. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Suwan marang. Takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah lalen. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Alah. Sik, bisa genderak boleh perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tati. Adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenalnya nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek Heeh. karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak koyo nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrengin rek. Lho, Ayo. Mas. Aku wong rondo apa piye kok. Sing Ayo. dicinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. biasa, ra Nek arep ning kono kuwi kenal sik. Nah. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Heeh. Biasa orang nganggo ndrok, Mas. Enggak. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dinkremi lho. Sowan marang Sowan menyang kota gedhe. Mbak Tatin. Cek, Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi, Pak? Kira-kira. sing endi ya? Ah, mak goleki sing kira-kira sing endi. Ketek. Tak pilihke wae. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu, Yang mana? sing rebat. Kekalemen. Ono Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh kok. Nah, bisa mengayomi. Ora, wis Ya. mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Agak iki. Moto yo mbayangke nggih. Iya. Bendera terus kayong-yon. Ya. Selendang kuning kang saking
apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane ten mriku sih. Ambon-ambon muwe batang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula ki anggere Petro ning ndi wae ditekokke. Pak Petro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok lho tepundi. Nah, alhamdulillah bocah niki dugi. Nggih niki dengarian kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja nesu ta. Mbok aja sok nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Oh, cinta. Jantenan ya. Kaya patok. Iya. Monggo lanjut. Suara kurang permana ane ngewasis ngungro Manise. Saking manise janggute loro. ngece kowe sesuk nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada aku- swara Napa? adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra ki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cerene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Ah. Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh. Kowe nggo ransel barang. Iki Aja ta. iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoe kabeh kuno ya. Ah ngrum. Ngungrum marang bendera Menene. Dia Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesi deman. Langgame Mbak Tatin. Ya monggo engko irama bare iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Monggo. Ya Mbak. Luwih becik matenan timbang bisa. Oh Wangi sambutan marangku lawaraku karawalan Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh-pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Astri iki kaya ngene piyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegom Pak Mangun nika. Ketua Pak Mangun. Mangun. De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta krawitan kota diaturi kok. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih, heeh. Sing tak kei saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan kowe karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora rasah nukomi sing aneh-aneh. Pokoke anggere manggawe diapet wis dianggap wah perhatian cah iki. Masa
siapa? Wah niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Ibadah ya. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Age sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Nggih. Terus jere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Ya diatur ya. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh nggih. Nggih. Nika juraganen body. Lah ngapa kok koyo bodi? Lho kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes apa ora? Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan terang. Wah aneh-aneh to Oh, pokoke. pokoke warna-warna. Warna-warna. Oh alah, gawane werni-werni nggih. Nggih. Diatur, Enten ya. sing body, enten diapet, enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Grup sing miskin-miskin niku. Masuk grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genah ning marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging alismu Balungan cok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih. Ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. urip ana kota
Iya Mbak Tatin. Urip ana kutake gawe takutake masalah isine apa-apa wae najan kesedeman mesti tak wujudke. Gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Di piyai sing ora neka-neka ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikah ning kono sik kado. Kare. Monggo. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi penontonne pun ngantosi nyembani enggal mriki iya ngono adikku wedok iki ya lagi naik daun Pundi sing adi wedok? Niken no. Oh, lan jenengan engke. Apa masane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adiku wedok sing ndi? Ayo genah Niken kok ya, Nggih. kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye kowe coba jejer Ken anu saniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 apa S2? daftar PAUD. Sik to. Aja ngono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, cukup jejer Niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Adile. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi ya, obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang, oh nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Iya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ana tak umumke masjid sesuk mbokan. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting dihati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya rangan. Nek ora tak bage kok ya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mau Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Heeh. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terang kowe iki barane bujar sini yo. Dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Dari sini mbiyen sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki ning kan ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya. Gentari ning kono anu lungguh karo Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Mumene
datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benadi rutin. Ajeng makeup niku saniki pun. Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa. Lho malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi tri kuwi lho. Ora. Oh, wet tri. Mas kerokke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo, Mbak Niken Salindri. Monggo, yo. Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok tulah-tulah tekon kancane. Mulane kula nggih sami. Apa? Tulah-tulah wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok mangke diapalke. Kula pun apal wis kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Cagahe sibuk apa ne? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo gen tari boko siji. Nah, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro cantrik. Ayo saka Saron niku sing tetembangan Mbak Suci sik. Monggo. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Monggo ayo. Diaturke. Monggo yuk.
mangga Mbak Cici. Ayo. Yang gana bajing loncat aduh abdi lebat ngerasa Tari siap. yang gana putih Ayo. Biji terus. Sekarang ya. Ayo sekarang. Ayo. Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok jogetmu Kak. Apik tenan jogetmu. Nggih, manuk kula belajar kalih gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat lek sing ngajari niken. Lek sing ngajari gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Lek ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin iya acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak niki meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Ayo, monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak kowe. Wah, gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate ora usah pakai woh to. Kayak ono mek awas. Ya. Ya, Kak, kowe jajare Pak Rinto kono.
Ya, Pun niki. Anu dirangkul pundake Pak Rito. Wah, diselingan iki lho. Dah ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngaku ndak menek. Kaya wit dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Iku Sekedap. ngerti kok terus karo guyu. Nganu ha niki iki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Apane? Anu Kupinge. Oh, kepingin. nganu jempole ya. Mang gandeng Pak Tatin, mang gandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin disubari. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak tuh. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngetke Mbak Tatin dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Kuwi jare gandrung apa adan kok. Wah. Tangane iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asingna sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. Ah, langsung Iya, tak. tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Iya, Pak Tatin. Nek karo panjenengan cek rada nyambung, Mbak. Lah, piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyeng-unyeng. Ayo coba. Kiraku. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok diceklit terus ya napane to jane. Jane ngomah yani ya sakmene lho jane. Allah. Kaya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ono bedane. Ah, muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai seniman- saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, Wayahe- nggih no. Oh, wayahe Nek ngene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, Ah, betul. iya. Ya ta? Cocok. Ah iya. Rasa wedi, Pak. Mas yo bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi ora rasa wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marga suwe angen ni. Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Nek gelungan wani ngene nek. Lah. Jo maksudnya gelem karo iki nek tok. Wah niku suami sule karo Mbak Tatin. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rito ki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Nggih, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contohnya. Heeh. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Lah kalau wong garbeni, Kuwi menteng wis tukul bledug iki ya. pamong garbeni, aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenang to, Kak. Oh. Babasan. Layang Layang kilawa mah ruta. suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lah. Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Pak Tatin. Nggih. Enggak. Kula wedi. Lha napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ono pentile Bareng bareng. kok cabut. Ya carane ngene. Suwe
iki wong omah. Betul napa saestu. Nek nyonya kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek to griya niku kok. Kuwi anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Ora Kanca-kanca ki ngopo kok kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tas apa kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, ati ngamu. Jenenge Men to, Men. Mboten jenenge Ahmad Ngatimin ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kalemu Bagus caper kowe. Iya. Bareng Pak Rinto ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu. Kematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan no. Oh. Kok aja kaya Wes sing iki lho. dimatke kok liyah-liyane. Hantu. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu ki cek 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 cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Nggih napa? Nggih ning tenan lho. Dalam angan-angan. Ah, mboten. Sosok kula derek sinten ngetos Pak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang titene. Sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu. Wah, Karo megol barang. Mas kula solos ya, Mas. Suarane maksudnya. Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrum. Karo Hantu. Ora megol Ora, kok aku Mas. megol kok. Nah ngono kok. Alah, wis Mas. Aku katut. Pijar krungu semaya eling yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko. Pon Mas, pon. Uruk kok mbon piye kok. Pun. Kok terus. Oh, lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ah, ra sebut karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang ayo. Ayo. Tintang Bawa, para. bawani mboten. Wes. Oh, Meneh, jalo meneh. Oh, sami jani wanyane. Kon duet karo Mbak Tatin kok ketok ora semangat njaluk organ tari pe. Ketoke masuk karo kowe. Aja malah panco. masih wonten rale ngono lho, Mas. Ral. Oh, ya ya. Ya oke. Ayo. Lho, Mas. Ayo. Tinting sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susajra. Up, senine keduren aku ya. Piye? Wong ayu ki sebentar iku, Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Bapak. Wong kakus. Sik. Oh, rasane ora lah wae. Masa wong kakus padake. Penyanyi kok mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Boten. Kleru. Kakus iki kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Yo tikus. Asis ditone. Ya Mas Nanda, anu saya sungan Mas.
Balani. Rasida. Wong Ayo. wajahnya kayak primus. Ayo. Pria muka setan. Noneno. Iya Pak Tuh. Oh ngayu tresna mukilar ya tampa susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atimu tresnaku terus jroning Ngomong terus kali ngomong hebat hati. Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal mereme. iki jenenge menghayati Ya Mak Hayati gak usah merem. Kuwi kadek ya merem lho ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. menghayati bos Yo, lintang Lintang jos. jos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tati. Ayo. siang toro ratri mong eling manising ati tresnaku non sahang duweni marang Satya Sulaksmi batinku bagus antep narasa atimu tresnaku seneng kalbu Jalakan ngaruh banyu sekara susah kura bakal cerna Tapi tapi Abayu para ratri mong eling ati Satyaku tansah anduweni marang Sang Sulaksmi
kasih Mbak Tati. Terima kasih. Sama-sama. Wis tangane ora wiso iki Gus. Pun Bos. Nggih. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke cowok gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yo. gending asli banyu
Nuwun sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga teng Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ka ayang-ayang. Monggo, menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbah Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yo diaturke ka ayang-ayang. Monggo, yo. Monggo, yuk. Pengeresane ati kang nandang sangiting liyan hanya mang aku kowe laku katresnan tanges bagus kajalu ojo sele katresnan pancene tresna kuwi ake pacoban. Bagus ajalu ojo telinga tresna pancene tresna kuwi ake pacoban kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas kowe sing aku siji tresna iki wiji kadalewa ning asmara nuwarna ati kerulang anggaran aku tresna bakal kencat sakit kalewangi tapakeni kaire tresna suci Ayo. Pengrasane hati kang nandang niat hanyawa aku kowe aku tresnan ning wong bagus tajuk teleka tresnan pancene tresna kuwi ake pacoban. Bagus tak jalu ojo sele katresnan pancene tresna kuwi ake pacoban kang mas kuwi sing sayang ralilo niken waka kelangan kang mas mesti aku siji
sembah nuwun Mbak Tati, Mbak Niken, Mbak Dini, Mbak Ayu monggo salam tawis satur panglipur.